mencep gatelne ati ndang gawe no kopi dasku ngelu ket wingi durung mari yen dikongkon mbok yo ndang dilakoni ojo tambah kok tinggal nonton TV. Mas mbok yo kowe ngerti duit sing endi digawe tuku kopi belanjane gak bejaji bumbu dapur kabeh entek kari terasi aku isin mendino ditagihi sok kapan utangmu kok sauri Tak rewangi kerja nganti bengi nanging kayane yo ora mesti tak rewangi liter tekan bali nanging koyone yo ora mesti. Sajane aku wis ora kuat sajane aku wis emoh larat kepengin duwe sedan mengkilat duwe sak miliar lan omah tingkat Sajane aku yo ora kuat sajane aku yo emoh mlarat golekno jamu pegel mlarat sapa ngerti besok dadi konglomerat. Rene yo tak kandhani ojo mencap-mencep gatelno ati ndang gawe no kopi dasku ngelu ket wingi durung mari yen dikongkon mbok yo ndang dilakoni ojo tambah kok tinggal nonton TV. Mas mbok yo kowe ngerti duit sing endi digawe tuku kopi belanjane gak bejaji bumbu dapur kabeh entek kari terasi aku isin
Sopo ngerti besok tapi konglomerat. Sopo ngerti besok tapi konglomerat.